itu nek panjenengan kabeh dhateng masalah iki Gusti Allah Ta'ala itu ala kulli syai'in qadir. Syai'in niku bari isim nakira, ala kulli syai'in ai kulli syai'in kabeh buta fi ma yaqilu wa ma la yaqilu. Sampeyan ora usah wedi virus corona. Wes sampeyan wedi virus corona. Begini ngopo sih? Wong ning Cilacap be akeh kok virus corona. No ada virus corona, kena corona. Nah, cakap ning para medis niku. Kalau virus itu bentuknya kayak nganggo mahkota, ono cabang-cabangnya kayak antena. Niki virus niku ono disebut virus crown. Crown niku napa? Crown itu mahkota sing terus sampean corona. Niku panjenengan wonten virus pilek, demam niku virus corona niku sampai wis ketemu virus corona kali zaman gini kok gegere sama-sama niki dipolitisir oleh apa? Oleh Amerika. Nabi Harun alaihi salatu wassalam langit nomor 6 kepanggih sareng Nabi Musa alaihi salatu wassalam, nomor 7 kepanggih sareng Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Begitu kepanggih sareng Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Nabi Muhammad langsung buka sak dhuwure langit nomor 7 itu sih disebut raf-raf. Saiki raf-raf ana ruang jenenge mustawa. Sak dhuwure mustawa ana Sidratul Muntaha. Al-Imam Ahmad An-Naqsyabandi seorang ulama besar mazhab Thariqah Naqsyabandiyah ngendika sing arane Sidratul Muntaha niku termasuk muqaddimatul lahud, termasuk gerbang alam lahud, di mana alam lahud iku malaikat ora oleh mlebu, sing oleh mlebu manusa tok, mila malaikat Jibril begitu dugi di Sidratul Muntaha tidak boleh masuk. Waqif ya Jibril, stop Jibril, kowe ora bisa mlebu. Senajan kowe digawe sing cahaya kowe mlebu Sidratul Muntaha ning alam lahud kowe bakal kebakar Jibril. Siap kowe paduka Tuhan. Langsung kono buroke diparkirake ning langit nomor 7 Baitul Makmur niku. Tugas ngantuk terus. Tuman ya dinyong tekan ditinggal ngantuk sanggane. Mungkin apa mboten? Polas jerek ora polas sedulur sedaya mawon niku. Akhirnya para jerek para sedulur ngatur dugi dumateng Sidratul Muntaha. Kawit Masjidil Aqsa uga nganti Sidratul Muntaha bolak-balik boten wonten setengah wengi. Luar biasa napa mboten? Biasane pripun? Ora ngerti malih itu kebiasaan yo. Wong cedhek niki. Menurut panjenengan itu gelut di media sosial, kadang-kadang gelutnya kayak kata cangkem-cangkem sing rewel, cangkem-cangkem lecek gitu. Ngerti ilmu orang asal ngomong tok kayak gitu. Orang luar biasa. Angger sumpah kula sareng panjenengan niku luar biasa. Si biasane priwe? Biasane niku bumi teng langit niku pinten dinten. Oh, sampun teng langit nomor 7 Sidratul Muntaha terlalu tebih. Wis langit nomor 1 bae kira-kira pirang dina. Nek 7 kali dikalikna 7 bae wis. Kira-kira marang kali bumi ngatos langit nomor 1 niku jaraknya pinten kilo. Nek panjenengan mriku niku pinten dinten. Yo ngatakon sampeyan teng langit nomor 1 niku sampeyan arep nunggang-nunggang apa sampeyan mana? Aku nggak motore sampean. Begitu tekan Mega ditarik ning leasing sampeyan. Menteri kredit orang macet, kredit rong wulan wis macet ora dibayar, digawe ning langit sampeyan. Para sedherek para sedulur sedherek, arep bukti apa sampean? Waktu mobil sampean dadi makhluk purbakala teng mriku. Lha panjenengan niku sumpah ngangge sesuatu yang paling cepat di dunia ini. Panjenengan teng langit magi langit itu jaraknya terlalu jauh, maka memakai sesuatu yang paling cepat. Apa sih paling cepat? Montore sampean ora, kalau mobil sampean ora, kalau pakai mobil bersport, mobil sportnya sampean ora, kalau merek pesawatnya sampean ora, kalau merek jetnya sampean masih kalah sama supersonik sampean masih kalah cuma pesawat Apollo sampean masih kalah cuma pesawat Discovery NASA. Kenapa nih Discovery itu bisa dipikirin kalau di rumah mana? Oh, kok Discovery yang belum ora pernah. Gila kok betul? Iya, paling-palingnya yang Indonesia ini ono Apollo ya di tangan Apollo niku nggih. Milanya ditakoni ning wartawan, Gus menurut sampean bagaimana orang Indonesia bisa ya kowe Gus ari langit kok ada lintang kono langit jarene siapa? Ya kok jare Al-Qur'an napa sing wa zayyana sama ad-dunya bimasabiha.
Gusti Allah menghiasi langit dunia itu dengan bintang gemintang. Bintang niku Gusti Allah ngiasi langit bari bintang, berarti bintang niku ana ning langit, Gus. Berarti langit ku sing ana bintange. Kowe jare kowe, nek jare kowe kuku, jare kowe ora mesti bener, nek Quran mesti bener, nek kowe sing ngomong ya belum ora mesti bener. Awas sampai ojo silap. Nek sampean dalile Al-Qur'an, Al-Qur'an pasti bener, tapi pendapatnya sampean tentang Al-Qur'an ora mesti bener. Sing kudu ngerti sampean ya. Ojo bara pendapatnya sampean tafsir ulama-ulama besar tidak mengaku dirinya paling benar. Ojo paling potongannya sampean ujung gotetok sing dawa ngerti aku soro ora. Ngerasane paling bener dasmu gundul. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lah niki para para dulu. Al-Quran mesti bener, tapi tafsirnya sampean tentang masalah Al-Quran, asumsi anda tentang makna Al-Quran orang mesti bener. Ya kus masalahnya kok sudah jelas bahwasanya di Al-Quran disebutkan Gusti Allah niku menghiasi langit dengan bintang berarti bintang ana ning langit. Jarane sapa? Sampean buka ayat Al-Quran Malik napa? Khalaqallahu samawati wal arda wa ma bainahuma. Gusti Allah Ta'ala nitakakan ada 3 ruang. 1 ruang langit, nomor kaping kali ruang bumi, nomor kaping 3 ma bainahuma, ruang antara langit sareng bumi. Kenapa samawat ruang langit? Ono 7 ruang langit, bumi ya ono 7, tapi nek samawat niku ono jamae. Disebutaken kelawan jamak, tapi nama al-ard itu tetapi disebutane nganggo lafaz sing mufrad. Kenapa? Sebab angger langit itu lapisan itu dipisah oleh ruang. Langit pertama ruang, langit kedua ruang, mula samawat. Tapi nek al-ardu niku 7 lapisan tapi menjadi 1. Mila disebutannya dari isim mufrad. Ngomong apa sama seni cangkem tek ngomong kayak gitu. Nggih napa mboten? Para cerek prabu para sedulur sedaya mawon niku. Mila para cerek prabu para sedulur sedaya mawon. Dari bumi. Iku Gusti sing tahu Gusti Allah padha bae Qur'ane, padha bae Qur'ane. Nggih napa mboten? Para cerek para sedulur, Gusti Allah ciptakan ruang sing jenenge ruang langit. Langit niku Profesor Dr. Murais Bukhari Ngendiko, para saintis sudah menentukan bahwa yang namanya langit itu memiliki daya magnetik langit. Daya sedot langit menguasai satu zona disebutnya atmosfer langit. Lek panjenengan menyentuh atmosfer langit, resiko lek panjenengan kesedot marang langit ora bisa mulih marang bumi saja. Bumi disami memiliki daya magnetik bumi sing disebut gravitasi bumi. Menguasai satu zona disebut atmosfer bumi. Menyentuh atmosfer bumi sampai kesedot marang bumi sing disebut tiba neblok kesedot menurut. Maka dari itu para selebgram gravitasi bumi menguasai zona. Maka itu semakin inggil pesawat gravitasinya semakin rendah. Oh coba semakin inggil yang bisa menghilangkan gravitasi termasuk kecepatan. Sebab daya sedot gravitasi bumi itu tidak konstan langsung 100 meter, tetapi sedot. Jadi anggur seumpama pesawat yang melaju niku saged mengurangi gravitasi bumi. Jadi lawan seumpama ono pesawat kok bisa mabur sih, padahal pesawat niku abote 200 sampai 300 ton. Kok piye mesti turbonya apa bisa ngangkat benda sing abote 200 ton? Orang ngandel monggo nek pesawate mandeg. Nang kono turbo di jalanan, apa bisa pesawate mabur manclong? Ora bisa, ora kuat. Lho kok angger ngangkat bisa mabur? Iya, sebab apa? Menghilangkan gravitasi dulu. Sebab yang namanya berat satu benda itu sangat berhubungan dengan gravitasi bumi. Jadi ini seumpama pesawat itu melajong niku Pak, itu gravitasinya semakin rendah. Mila angger sampai nganggo mobil terlalu kenceng, niku bobot mobilnya sampai semakin enteng. Nopo malih cenani banyu kena hukum Archimedes goyang, akhirnya sampai mancung mobil sampai kayak kapuk. Mobilnya kayak kapuk sampainya jadi kapuk. Di kapuk di belas nang kuburan. Aha. Para cerek prabu para sedulur-sedulur bangunan niku, mila para cerek prabu para sedulur, begitu pesawat itu semakin melaju niku wonten catatan gravitasi. Gravitasinya semakin berkurang. Tadinya 100% dari 80%. Pulau tambah berkurang, tambah cepat, tambah 60%, 50%, 40%, 20%, 10%, 5%, plus gravitasi 0%. Pesawat yang
bobotnya 200 ton niku kaya kapuk 0%. Nah, baru setelah 0% bobotnya kaya kapuk, baru turbone di jalan bus, milo pesawat niku bisa mabur. Niku konsep ilmu pesawat terbang kayak kue. Pikirannya orang ngerti apa masalah kue? Ya jangan anggap kaum sarungan orang ngerti ya. Ojo ngremehna kaum sarungan ki wong celduk ya. Nah, tangkapnya mau cerituku sembarangan aja ngomong. Mau kiai nganggo sarung orang bisa tuku katok kamplong sih sama. Ya ini tuh anggar nganggo sarung orang berarti orang bisa tuku katok bu. Wong kiai ini ku masya Allah kiai ini ku mobil Bano 5 kok mobil kata. Beliaunya kata, yotrone kata, bojone kata ini kiai. Kiai ini ku sugi segala-galanya dunia akhirat sugi. Gila kok betul? Nah, zaman sama nikah itu memang diperlukan orang-orang yang berani, dan orang yang paling berani di Indonesia ya kiai. Sebenarnya dua bojone telu ya paling wani. Nah kiai ini kata-kata nih kiai zaman gini nih masya Allah. Ini kerja buatan kerja itu sama top, mucal lare-lare, mukawit enjing atas dalu. Orang gak ada pekerjaan buatan gak ada pemasukan, tapi garwane tigo, anaknya pitunikur. Loh, ini kan takon kira model-model potongan sampean sing jarane kiai-kiai sing keren. Wani apa ora? Ora bakal wani potongan sampean. Nek kiai wani-wani, nek sampean durung wani berarti durung dadi kiai temenan sampean. Pasti kiai-kiaian, kiai abal-abal. Kiai sing duwe bojone siji kiai abal-abal. Para sedherek para sedulur sedaya mawon niku, akhire para sedherek para sedulur sedaya mawon. Wong zaman geming ke Pak Kapolri, ke Pak Tito sampai wani ora dadi polisi, jenderal polisi itu kata korokan, oh nggak bisa terus. Yang namanya polisi itu harus istrinya harus satu, nggak boleh dua. Kalau dua ya harus diumpetin, lo diumpetin. Nek kiai ora ana urusan niku bojo siji tambahi loro nyewek protes malah ditambahi terus sisan. Milo sing telu-telu niku musyawarah tapi saja protes maning, mbok kata malah ditambahi papat. Ayo aku lho kae itu politik kiai. Kiai iki sampe niku mbletuk nganggo pakaian bletuk nganggo sarung tapi nyatane pinter-pinter kiai iki. Nggih napa mboten? Ya ini yang sarung niku maksudnya ben dua anaknya akeh. Nggih napa mboten? Nek ora dua anak akeh ya kudu nek seumpama anaknya ora tambah bojone ditambahi maksudnya atus ngoten lho. Kira mboten? Lah niku dadi kiai sing wani kiai sing bojo telu nek duwe bojone siji berarti kiai kecing kok. Wedinan lho kiai. Ora usah ngomong jihad fisabilillah mung bojone dhewe wedi sanggane. Kiai suruh sing ora bisa barokai menungso ya. Ora sedherek para sedulur sedherek mawon. Lah niki lah maka dari itu para sedulur ya akhir langit itu para sedulur sedaya mawon. Langit itu disebutakan sebagai lintang. Ana ini langit itu sing ana lintange. Apa bener lintang ana ning langit? Bumi apa langit duweni daya magnetik sing disebut magnetik langit. Menguasai satu zona disebut atmosfer langit. Bumi memiliki satu daya magnetik disebut daya magnetik bumi. Menguasai zona disebut atmosfer bumi. Ada ruang nomor 3, ma bainahuma, ruang antara langit dan bumi. Langit narik mendur 100%, bumi menarik mingsor 100%. Berarti 100 dikurangi 100 sama dengan 0 itu bahasa Inggrisnya zero. Maka dari itu para saintis Eropa mengatakan ma bainahuma sing disebut nama Al-Quran itu istilah saintis adalah zero magnetic area 0 magnet, bebas magnet. Ning langit ora, ning bumi ora, alias ngambang. Mila pesawatnya sampai anggap toko ning zero magnetic area mesti ngambang. Benda luar angkasa sing ono ning zero magnetic area mesti ngambang. Contohnya bulan, contohnya benda luar angkasa, contohnya lintang ono ning ma bainahuma ning zero magnetic area. Ning langite adoh, ning bumine adoh. Dadi lamun ente ngomongaken lintang ono ning langit, berarti ente bicara tidak sesuai dengan realita ilmiah. Tadi sing jenenge langit apa? Ayo jawab bener. Apa nih langit ora bisa ketakilan ngambare. Ono sing ngendika Gus. Lah niku Gus, masalahnya kan Gusti Allah ngendikane langit. Oh iya.
Nek Gusti Allah ning Al-Qur'an ngendika langit iku boten berarti murad niku dados sanget date langit. Kadang-kadang litas hililmu kalama kanggo gampangaken omongan nganggo ngarep batu jaman gumiyin sing gereng-gerung ngerti apa-apa. Asal mendhuwur ya langit. Bukti napa? Gusti Allah ngendika wa anzalna minas samaa'i ma'an. Gusti Allah ngendika kami telah menurunkan air dari langit, air mator. Jare ulama tafsir maksudnya banyu udan. Gusti Allah nurunake banyu udan saka langit dibahas. Apa udan metune sing langit? Ora. Metune sing ngendi? Sing mendung. Bainal mendung wal langit itu adohe nemen. Tapi kenapa Gusti Allah ngomong mendung ngomongin langit? Ya sampeyan kudu ngerti. Kanggo gampangkan omongan wong jaman gini orang ngerti mendung, orang ngerti langit. Sing penting angger mendung isine langit. Wong celeduk ben denger-denger ning kono dhuwure omah jenenge langit-langit tuh padahal isine cecek orang ana lintangnya. Mungkin apa mboten? Jadi sing jenenge langit apa wong celeduk Jawa Timur sampean. Ono sing kudu ta Gus niku langit iku sing warnane biru Gus. Apa bener langit warnane biru? Apa biru-biru kuwi sing disebut warnane langit? Kaya pernah ngecek langit bae sampean ngomong langit warnane biru. Nek langit warnane biru berarti partane Panewatan berarti Demokrat langit dia. Lha iki para sedherek para sedulur sedherek mawon niku Pak. Langit iku warnane biru apa bener biru-biru warnane langit? Biru mesti. Sampai bukan ikut rumus Newton, jurus jarak. Jarak dan peleburan warna. Peleburan warna. Napa sing warna niku bisa lebur, Pak? Bisa lebur, saged lebur. Ketika jaraknya terlalu jauh niku lebur warna. Contoh kados ngeten niki warnane kuning nggih. Tambah tebih. Niku lebur warna kuningnya boten ketinggal akhirnya dados abu-abu. Ketika abu-abu niku ditebyak mali akhirnya dados cemeng ireng. Mila wong Arab niku angger ningali kafilah rombongan wong sing masih adoh niku disebut sawadun ireng-ireng. Jadi istilah Arab sawadun niku ning sastra hubungannya dari teknologi apa? Peleburan warna yang istilahnya Newton niku bahasa Arab bisa disesuaikan dengan ilmu teori fisika. Ngomong apa Kristus? Ngerti orang ngerti mantuk-mantuk. Orang jerek pura-pura peleburan mana yo? Lah sini kita dibahas, anggap cukup pakai barangnya di perak namani, tidak di kuning maning. Angger ato, abu-abu, angger ato, jadi ireng, berarti jelas ku ireng. Bari abu-abu niku sanes warnane datene kita tetep kuning. Mulai menangi tambah tebih niku akhirnya warnanya biru. Maka dari itu para saintis membahas dari biru-biru niku nopo, ireng-ireng niku nopo. Ada yang mengatakan peleburan warna daripada objek yang dilihat akibat berbenturan bertemu dengan ruang dan waktu dan bercampur dengan kekuatan daripada pandangan Kulo Sareng Panjenengan. Ada yang mengatakan itu adalah warna batas pandangan manusia. Manusia ini seumpama dalam ado-ado mata meripat kornea panjenengan ora bisa nangkep warna objek yang terlalu jauh akhirnya diwates dari biru-biru. Milo sampean angger ningali sesuatu sing ado mesti warnanya biru. Contoh Gunung Slamet warnanya apa? Biru. Padahal sampean munggah di Gunung Slamet warnanya biru, niku warnanya hijau. Katone kan bari Demokrat nyatane di parti malah PKB kabeh. Mungkin apa mboten? Lha iku para sedherek para sedulur sedherek niku warnane biru ya. Aja bareng di kono gunung, nek sampeyan ningali apa lautan. Lautan niku warnane nopo? Coklat. Banyune bening putih bening. Tapi nek tambah biru, laut biru, langit biru. Padahal warnane kaya laut niku sanes biru, tapi bening, tapi kuning. Tapi ning kono gunung niku warnane nopo? Gunung warnane ijo tapi katone biru. Napa sebab? Sebab terlalu tebih sehingga matane panjenengan boten saged nangkep warna aslinya. Ini yang disebut dengan proses peleburan warna menurut Newton. Mila para cerek para sedulur sedaya kawon niku objek gunung sing masih bisa dimunggahi marang panjenengan, masih bisa ditempuh marang sampean. Niku laut sing masih bisa ditempuh marang panjenengan. Napa marang langit tambah ato ya tambah biru. Maka biru-biru itu secara teori ilmiah bukan warna langit, itu adalah warna batas pandang manusia atau warna peleburan akibat objek bercampur dengan ruang dan waktu. Jadi yang kerana wong adip, wong napa sama wong Cilacap ngerti kok cintaku sebiru langit ke gorot jelas nih. Kalau pernah munggah langit ke wong sebiru langit biasa deh wong celeduk di wong sumingkin ngomong kayak pulang berdemen marang wong wedo yang ngomongnya ngaco ora berbuah akal. Cintaku sebiru langit.
kulihat bintang-bintang bersinar di wajahmu. Apa bener kowe lintang nempel raine ira kowe? Urung blesek suwung kulit busem ben lintang-lintang sing ngendi sih, Bu? Biasa ngomongane ngaco niku, ada gunung akan kudaki. Mana kita kelapa ben melorot terus. Tahu kan ku seberangi ini balong bekelelep nyebrang laut-lautan dengan wis biasa niku gombal sedaya nggih. Para cerek para para sedulur sedaya niku. Jadi para cerek pro-pro ini panjenengan ngendi kok langit niku sing warnane biru salah. Terjebak dalam masalah, kepleset dalam masalah ini panjenengan. Jadi sinyalane langit iku apa? Dia jadi para saintis profesor doktor sing ndase butak kayak di amplas. Niku ngendika jangankan masyarakat Cilacap, profesor doktor para pakar saintis sampai detik ini belum ada yang mampu mendefinisikan apa yang disebut dengan langit nomor 1. Orang anak, apa main fotoane sampai madrasah ora tamat. Mikiri langit, mikiri kreditan ora pragat-pragat sampean. Para cerek perahu para sedulur-sedulur mawon. Maka itu para cerek perahu sedulur. Ada kayak presik priwe cara ngitung langit lho. Wong Jerman. Ngitung langit. Dhuwure langit pirang kilo? Ki wong Jerman. Wong Jerman tok itu dhuwure langit pirang kilo? Langit kok dhuwure dihitung. Kok sampai ngitung utang bekedor sampeyan. Membuat pesawat namanya pesawat teodorik gaya baru. Kemudian pesawat itu kemudian dipasang, ada laboratoriumnya melalui sinyal. Semacam cahaya, niku langsung dipasang, ready, langsung ke layar sinyal. Langsung dipecet tombol, langsung niku cahaya mentur. Yang gugas ngantuk itu umat ini. Protol kuping. Ya sampai tidak ngomongin yang mudeng apa ora sibuk. Ngantuk tau mboten? Ngantuk tau mboten? Nggih maksud kula nek sampean ngantuk nek ora usah bubar, tetep ning majelis ilmu. Sebab ning majelis ilmu niku ngantuk ora ngantuk melek sami mawon. Nggih mboten? Terus Kanjeng Nabi sapa sing hadir ning majelis ilmu ngantuk sare melek niku kerawuan para malaikat. Alhamdulillah. Allahumma wis tetep ning majelis ilmu, malaikat bakal rawuh. Mung bedane antar sing melek-melek ya sing teko malaikat rahmat. Angger sing peot-peot sing ngantuk ya sing teko malaikat Israil pencabutnya. Aja kakek protes sampeyan niku padha bae malaikate kan. Aja diskriminasi marang malaikat sampeyan. Nggih napa mboten? Oh, wis aja ngantuk. Ngantuk aku aja bubar. Nggih napa mboten? Ngantuk ora ngantuk majelis ilmu niku. Ini terus Kyai Cilacap niku napa? Paling penak iku teko ning pengajian. Merem melek turu tetep oli ganjaran. Balikin gowo ilmu ake oli ajaran. Opo maning jago bari maem bungkusan. Enak panjenengan ku dipae bungkusan. Enak apa mboten? Dasmu nyong sing ngomong ora dipae bungkusan sih. Aku kiyane iki diskriminasi iki. Suwe-suwe teko ana mlebu neraka sisan nggih panitia. Mupai mangan ora bungkusan ora alih nyong sing ngomong gitu. Ora sore propros dulur. Sholli wa sallim daiman dalam sholli daiman ala madallah wal ali biman qad wahda wal ali wal ashab biman qad wahda mlakune wis doyong wis pantes di apa mendengar mlakune wis doyong wis pantes di mripate wis kapur wis pantes di awake padha garing pengen kawin. Wah, dua gendong iki ngomong sing banter ya.
Ya bapak-bapak kadang-kadang anggar dinasehati ini pura-pura budak nih Pak. Mulane mau ngomong ibune sing banter Bu, gini pembetan. Mlakune wis doyong wis pantes dik. Mripate wis kabur wis pantes dik. Awake podo garing pengen kawin meripat ora bisa merem wis kudu di dang soleh daiman dang soleh daiman Allah dan wal ali biman qad wa'ada wal ali biman qad wa'ada. Ya gantian bapaknya sing suruh-suruh ya ngomongin banter ya. Jadi bini jangan bawel, kerjaannya cuma apal nemen pengalaman dewek gitu. Jadi bini jangan bawel, kerjaannya cuma ngomel. Kagak ada duit rewel, asal banyak duit nem. Apal nemen desap. Ngomongnya sampai sing banter ke ben ibune krungu ge. Ke bagian kumisnya kantel nang sampean wedi Bu. Iya sampean lambene apa iki kumis kantel sing wedi iya malah kumis kantel mu kampane tok ya. Ketemu bari sampean kumisnya mancung metu sikile mlayu kabeh kaya film kartun iki. Ini ngarep gaya ngetok wis cukur bela kumisnya sampean lah. Bojo be kalah kok sampean kok ngingu kumis lho. Angkur esuk-esuk wong lanang kok nglindungi kumis. Tapi apa Mas medeni wong lewat. Bojone dehem masyaallah kumis emang keret kabeh. Iki cukur be cukur kumis sampean ora ana gunane kowe. Ini jenenge kumis muspro niku Pak. Jadi bini jangan bawel, kerjaannya cuma ngomel. Kagak ada duit rewel, asal banyak duit nempel. Asal betok pakai ketepil, lakinya disuruh besok masuk ke neraka wel. Tampang kaya wewe syukur ngaku dewek ibu-ibu dirasani ngaku dewek kesyukurannya ini nganggo kudu ngeplengsak-plengsot wewe gombel tenan ki Pak iki bojone satak kowe ora bisa nganggo kudung kowe Allah wong jeletuk kowe kudu tarik plengsot maning plengsot maning sampai dina kiamat belum dina maning arep tok ora bakal beres iki wong model kayak kita dikawin bareng sampean ya ini karang bolong tumbalnya rola kidul beres ya bu agar ngangke kudung niku lancip-lancipnya ditaruh ning tengah wong sing lanang ben ngerti sing wedok ora ngerti sampean ditaruh ning tengah lho sampe ku lancip-lancipnya nengkok kanan niku sapa sampean ana sing nengkok kiri ana sing lancip-lancip loro ketok sumune wedhus lho nganggo kudung berat bisa dadi wong wedok yang dornya ngomong kudung ibu-ibu nyempeng kudung kabeh ora usah dimeti malah tambah mengsor nggih selawat niku nggih napa mboten enak napa mboten selawat enak apa mboten napa malih selawat nahdlatul selawat nahdlatul ulama niki Pak yang ku tangisi bukan hidupku yang ku sesali bukan nasibku yang ku tangisi yang ku sesali karena aku tak kenal NU hingga hidupku tiada menentu. Penak apa betul? Kesampean sing penak mesti ngotot-ngotot. La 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 la. Gimana betul? Aku tak pernah kenal kiai, hidupku pun tak pernah mengaji. Orang tuaku
aku ke kiai benci, wong tua sing geting benci marang kiai korban, anak ora bisa ngaji. Hingga hidupku tak punya arti, aku sesali semua ini. Dalam hidupku mengapa terjadi anaknya kedeng namar Gusti Allah wong tuane ora ngerti ya. Allah Tuhanku, bimbinglah aku ke jalan NU demi Islamku, untuk menggapai ridho rahmatmu yang ku tangisi. Yang terkaya itu sampai nyimenak ngasih ngotot-ngotot terus sampai ngejak mangan orang ngejak nembang terus sih sampai langsung mingkir ya mungkin apa mboten. Nah niku sholawat niku boten mesti matur rasul, kata-kata ana sholawat perjuangan sing penting ngalem sing berkaitan dari Islam, dari Kanjeng Nabi Muhammad, termasuk dari umat Kanjeng Nabi, ulama kayak ini Kanjeng Nabi termasuk sholawatan.